Nek kok dolanan tes aku nyaman piye? Wediku nek nyaman ki lho. Mampune budhe gandeng budhe ki rondo iki 20. Wes. Yeah.
Matur nuwun. Iya. Leren sikik sawetara wektu, Nduk. Iya, Mak. Ngatur pandonga sartane ya ngaturke panuwun. Iya, mergo kuwi ingkang utama. Bener. Awake dhewe bengi iki sowan ana ngersane sapa lan kudu ngaturke apa kuwi baku. Iya. Ya diaturke bareng-bareng ya, Mak. Iya. Makili kanca-kanca brayat Ansor laras saka Gunung Kidul ya, Nduk. Iya. Sowan Wonten ngersanipun yana daleme piyambakipun Bapak Yoga Prasetya dalah piyambakipun Ibu Ani Istiani. heeh. Wonten ing mriki pinanggih kanthi kawontenan ingkang estu damel remen ing penggalih. Bener, Mak. Sebab apa? Ayo merga penjane Bapak Yoga Prasetya dalah Ibu Ani Istiani iki piyai sing luar biasa. Nek ora piyai sing luar biasa sengara iso ngumpulke piyai semene mbane ingkang padha lenggah nyekseni adicara bengi iki, Nduk. Lah iya. Lah iya. Banjur dalam rangka apa iki, Mak? Ya, bengi iki dalam rangka syukuran, Nduk, utawa manasuka utawa tasakuran walimatul khitan panjenengane adiku panjenengane DI Deva Yowan Saca Prasetya. Heeh. Putrane penjane Bapak Yoga Prasetya dalah Ibu Ani Istiani. Oh ya, Mak, ya. Dik Yowan. Wis kelakon disupetake, wis kelakon dadi dewasa, Wis meh ndungkap dewasa, Nduk. oh lah iya. Nek wong lenang kuwi dewasa dewasane pikiran kuwi nek sesuk nalikane wis umur 40 tahun. Oh iya, kuwi mateng-matenge. Iya. Iya, Mak, iya ngaturke pandonga. Iya. Sartane ya ngaturke kula nuwun ngersane Bapak Yoga Prasetya dalah wonten ngersanipun para warga masyarakat ing Pringapus Desa Getas Kecamatan Kaloran Kabupaten Temanggung kene. Wah, luar biasa, Nduk. Heeh. Kowe sasi wingi rak sowan ning ngendi kae, Mak? Ya padha Kaloran. Iya. Nanging alamate ngendi aku lali. Ya engko dieling-eling. Iya. Ning daleme Mas Elik. Njane Mas Elik bengi iki ya rawuh. Iya. Sing nimbali kowe sasi wingi. Bener. Ngaturke panuwun. Sartane ya ngaturke pandonga. Heeh. Iki ngersane penjerane Pak Yoga Prasetya. Dalah penjerane Ibu Ani Istiani ingkang wis kelakon nyupetake utawa mengkitankan putrane penjerane Dik Yowan. Iya. Muga-muga penjerane Dik Ideva Yowan Saca Prasetya anggone wis disupetake, wis dilangi sukertane lan dilangi penyakite. Muga-muga besok tembe mburine bisa dadi bocah ingkang bisa mikul dhuwur mendem jero marang jenenge wong tuwa ya tiyang sepuhe. Amin. Sartane iso piguna tumrap sakiwa tengen. Sing terutama iki sakiwa tengen sikik, Nduk. Iya. Piguna tumrap negara, umpamane nuwun sewu dadi pejabat negara ning nek ora piguna tumrap tangga teparo kiwa tengene ya nuwun sewu tanpa guna muspra. Iya. Sing cetha piguna kanggo wong tuane ya kanggo bapak ibuke. Ya nek kuwi utama. Heeh. Wis cetha panjenengane Dik Yowan wis ora bakal kelalen nek perkara mulyake tiyang sepuhe bapak lan ibune. Oh lah iya. Sing baku ki iso piguna tumraping para warga masyarakat sak kiwa tengene, Nduk. Oh iya. Mergo sebaik-baik manusia adalah yang bermanfaat bagi sak pepadane. Oh lah iya, Mak. Ngaturke salam-salam ngersane Pak Yoga Prasetya dalah Bu Ani Istiani. Mimas sedaya warga masyarakat ing dusun Pringapus sugeng dalu matur nuwun sugeng lenggah. Iya. Kanggo kadang muda-mudi Karang Taruna ya ngaturke panuwun mau kanca-kanca wis tekan kene dengan keadaan sehat walafiat kabeh ya, Nduk, ora ana alangan suwiji apa. Iya. Ngaturke panuwun uga salam uga kanggo keluarga besar Man 1 Gunung Kidul sekolahanmu. Iya. Iki wis wiwit libur kenaikan dadi ya. Matur nuwun. Uga kanggo paguyuban Pandhakiyo sartane pamirsa live streaming matur sembah nuwun. Iya, Mak, ya.
Kiya Karang Taruna nggonku kono. Piye? Grup Karang Taruna jenenge 4G. Iya, sak grup. Melu sak biyantu pengajian tahlil Suwargi Simbok Kundu. Oh iya, Simbah Putri ya. Matur nuwun. Neng omah iki do disimak. Neng streaming kanca-kanca tangga teparo do nglumpuk kabeh. Oh iya, Mak. Mambengi ya streaming wayangan, mambengi dokane ning omah. Oh iya. Matur nuwun. Ki ngaturke cekat kancane ceket, dulure gelis kancane cepet. Apa? Awake dhewe ning kene ora dhewe. Sebabe Dikancani karo Mbok De karo mak cilikmu. sapa? Mbok De Mimin karo Bulik Apri. Oh iya. Wedok. Aja sembetengan kowe. Iya. Diaturi. Apa sepote? Ayo serampat wae ora apa-apa. Oh iya. Semen sak karepe ra. Diaturi tindak panggungan monggo tanpa ngira-ngira pakurmatan pepunden kula panjenenganipun Budhe Mimin kalian Mbak Yo Apri. Iya, disepati. Serampat monggo Mas. Sugeng dalu Mbak Limbuk Macangi. Sugeng dalu Mbak Apri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Mbak Apri. Tak kira nek arep mbeksa cara kakung ngono kae. Sapa? Lah wong wedok kok kon. Sing kae lho, sing kae. Kok sing kae iki lho. Lah, ini iki di. Nah. Kok ini. Sek. Kok sek lho? Cek, wong ayu karo sithik mesthi waoni lho. Rada arene kowe kok sirahmu kena lingir kok bengi iki nek banci babak bundas iku malahan kok seneng. Kok banci bapak bunda. Sugeng dalu Mbak Limbuk Macangi. Sugeng dalu. Nggih sugeng dalu Mbak De. Awane adem nggih cocok nggih berkembang biak. Ayo jenengan kuwi nek aku mono. Lah nggih gek kula iki gek piye sesuke iki ngene gek ayune kok ngene kok ora ana priya sing gelem ngayunke iki salahku apa luputku nggon ngendi klerku piye kadang kula ya gagapi kaya kula karo wong lanang ya ora ngatung kula iso heker-heker golek pangan dhewe ning ayu ya umume wong wedok liyane dedek ya lencir kuning lengkung ning sayange siji le ora iso digunakake ya piye carane kok ya browsing piye le gunakake kok ya iso
carane kok ya. Oh alah, matur sembah nuwun dalu menika sowan wonten dalemipun Pak Yoga. Pak Yoga. Kalian Bu Ani. Nggih. Menika adicara kitan walimatul kitan. Dadi kaya kowe dhisik ya, Lek. Aku dhisik gur dikerek kunir kok ora ngono-ngono. Apa to dadi ora paham, ora petek damang ngono lho aku iki. Ketoke dikerek jahe apa. Kabare malah dijepitke lawang men. Sing dijepit kapane wong ra duwe kok yo. Alah kutil kae lho, Lek. Yoga-yogane kok hawane perayaan birahi sedaya to Mas niku Mas. Wong edan. Ora ketemu pirang. Derek ndedonga kagem Dek Ananda Adifa. Ideva. Lah. Ideva. Jeneng kok angel kok Sukimin ngono malah gampang yo. Sukimin iki ra kowe. Lah ya maksudnya lho nek wong dhisik raya mung canda cekel, pamane laire pon ya poniem, laire ngat ya ngatiem, laire rebo ya boniem, ra gur pamane saiki kok ya angel ra umum. Suk lah nek Sukimin iki artine apa? Suki luwe. Min ki lanang. Min ki kurang. Dadi wong lanang sing kira-kira kurang luwih ora lanang. Ya wis aku remampu nek iku. Mugi-mugi Adik Ideva Hmm. ingkang dipun kitanaken kula dongaaken mugi dadosa putra ingkang saleh migunani tumrap bangsa negara tuwin agaminipun saged taruna ngungkuli Bapak. Dongamu piye Lek Min? Muga-muga bisa muga-muga dadi bocah kang utama iso gawe kuncarane asmane wong tuwa iso mikul dhuwur mendem jero lho mikul dhuwur mendem jero kuwi sering kita mendengar tapi artinya apa toh? Apa? Artinya menutup aib orang tua kekurangan orang tua dan saudara sedalam-dalamnya lah lan ngetokke keluyane wong tua iki lho wong tua aku iso nyekolahke aku ndidik aku nggula wentah aku ngajar ilmu agama ngajari sawung sing apik ngajari dadi wong sing bermanfaat sing darane mikul dhuwur mendem jero ora kok wadine keluarga wadine bojo wadine kanca diler kuwi ra etuk barang siapa membuka aib saudaramu sendiri padha ae mangan daging mentah lho maka mentah ki ya enak kalau hei wah wis iki gawean lawasmu aja mbok gowo ibarate mas batang ngono lah batang ngono lho intine ngene lah nek kamu membuka aib saudaramu tetanggamu sedulurmu aibmu ya bakal dibuka karo Gusti Karya Jagat. Kita tuh punya aib masing-masing, punya kekurangan masing-masing. Neng Gusti Allah iso nutupi. Pamane mimin kae lho di anak loro bapakne 13 upamane ngono ki. Mboke ben bapakne 13 yo men nyangga kono le ndake kono becik ala le nang ngri kono upamane lho. Mimin kae lho anu saiki dadi artis kondang kae kan ora ndek kemampuan kan mergo merdukun pamane ngono kuwi ya. Mbok merduka pajupat 5 panter paribasan dukune 29 saupamane ngentekke gula setengah kental paribasane. Nek Gusti Allah ora berkehendak kun fayakun dadi artis sing mahal ya ora mungkin to. Mula njaluk omong karo Gusti Allah aja njaluk karo banyu karo watu dukun ku ya gur nggo lantaran. Nggih. Menika wau sekedhik ular-ular saking panjenenganipun Gus Sukimin. Ora Gus ya meneh ya sembur tutur sithik-sithik ngono kuwi. Ya, kowe bengi iki dandanmu kok kaya mbok pal-pal. Ya maksimal dong. Nek sayange siji lho, Lek. Apa? Susumu kok doyong nengen ta, Lek? Susu kok piye ta gombalmu? Bar tak nggo ngombeni sing keson mau. Lah tekno ya piye lah jenenge lah ya. Lho saiki arep to kae. Suaraku apik, pemene suaraku apik, aku ayu, ku nek sone mletor ya gur ngosos. Mula ya piye carane nek tak kei dhuwit darani ngino wong akeh sithik diparing karo sing kagungan kersa. Tukang son ki ya pinter. Wong wedok ayu-ayu ya milih sing ndek potensi yo. Lah iya. Sik kok potensi apa? Garek nguntiri niku. Potensi sing diuntir-untir. Potensi. Oh alah. Sing penting ya tugase wong tua ki aja. Heeh. Ngekeki jeneng sing apik nggo putrane. Lah iki mah jenenge apik. Heeh, nama baik itu adalah paribasan ki nggo pandonga. Iya. Lah kok anakmu kae kok jenenge ora apik. Rek kae arep
Islam kok malah jenenge Nur Saitoni Rojim gitu Neng. Mula ya nganggo jeneng nganggo cara Islam ya apik, nganggo cara paribasan, nganggo cara Jawa ya utama, nganggo cara apa ning ku jek iso mudeng artine ora mung gugon Tuhan melu-melu. Oh, lah rek Nur ki rak cahaya. Saiton ki Pak Ning kowe. Dalane setan ngono. Yes, nomor loro mendidik kula mentah sing apik. Ha ta ya ilmu agama, budi pekerti, unggah-ungguh, sopan santun. Mana orang yang dituakan kita hormati. Sing nomor 3 kuwi nek wis akhir dewasa menikahkan utawa ngrabekke. Ning nek sebar kuwi tugase wong tua paribasan ora kok wis rampung. Ning paribasan tugas utamane iki wis kabeh wis tercover. Ngono kuwi lho, Jas. Iya. Ora gampang dikai amanah ki. Mula kula rung dikai niku mergo kula kan rung iso jek sibuk kerja to kula dadi nggih. Sukimen pelantangan kok gagas meteng iki. Kok senengane. Paribasanipun nggih matur sembah nuwun Kang sampun pereng rawuh enten kewonten mriki ketinggal Bu. Ya nggih. Kula keng mriki cantik napa mboten? Mboten. Gawe juga kadhewe kowe. Nek teko kadohan ki kowe ketok ayu. Sing teko cerak ki ngomong mboten ki bener lah wong jenggotmu ki lho. Ambok dikerosekno lho. Aku ya ora nyalahke. Nek sing ngarani aku ora ayu ki berarti mandang aku dengan mata telanjang. Mata kok mudah ki. Maksudnya ning nek sing ngomong Mbak Min kae ayu. Ayu ki merga memandang aku dengan mata batin. Lho. Oh, Afrika ayu, cahayane sumunar, ayune ning donya. Ayu ning donya. Wong ayu nang donya ki wedine karo panase lampu, panase srengenge wedi nek kisut, wedi nek ireng, wedi nek dongos-dongos raine. Ning nek aku wedine karo panas sing geni neraka. Lho, dadi tindak laku sak laku kudu sing hati-hati. Lek, telek. Cintai dhewe ora. Lah niki suntik putih men ayu nggih to? Suntik putih luluran. Ki mung pirang wektu engko 35 kisut kabeh. Lah kowe nek pengen mbok suntik putih. Aku gak kok nganggo air wudu ae. Gayamu. Lah kowe nek air wudu, ra mesti salat. Lah salatmu ki nggo sarung apa ruko? Tergantung. Ya salat cuma nggo sarung kok. Kayak wingi ya Jumatan sampean. Sesuk no. Oh, sesuk. Sesuk Jumatan. Nggih. Sing Jumat wingi ngono tegese. Jumat wingi Jumatan. Bagus. Kok padake. Nyepelekke. Borak pokoke wong lanang borake tang sak pleci iki kudu wajib Jumatan. Mbok paribasan arep titite iki dirubung tengu tetep Jumatan ya. Lho. Tak omongke mergone tidak ada. Lho, kecuali ada alasan yang bisa dipertanggungjawabkan kalau sakit dan sebagainya itu tidak boleh meninggalkan ibadah. Lah aku arep salat sing ngene mbokku kok, Lek. Lah ngapa? Lah aku nganggo ruko kok disebut. Ya salah. Lanang nganggo ruko. Wah, iya. Sirku menutup aurat. Lah aku anggar ning masjid ya bingung. Arep manggon ngarep apa mburi aku ngono. Aku ya terus ning tengah-tengah ning dhuwur sekat kae aku. Rasi do salat. Nek urusan ibadah, urusan akidah aja di waino. Nggih, guyon-guyon karo ngaturke panglipur ya, Nak. Wonten pamundutan mboten? Mas Yusuf. Baguran, Mbak. Dipun Mas, tunggal mbok setunggal. Injih menika. Aku ra melu Yusuf Ansor sebenarnya dijoli karo sindan sing sisih kene iki dhewe to. Nek rupa ya macul kaya aku lho. Ki sindan sing kene dhewe. Lah ya aku arep dijol ke sindan sisih kene dhewe nek babakan rupa ya aku ra menang bersaing to ya wani bersaing to ya. Kakeane mompyor gek jejer dalang kok kaya garwa dalang ya Le. Heeh. Kowe ra ngebomi lho. Nggih, anu turu ning transit mau Bu. Iya. Iki aku ra melu-melu ya, Mbak. Aku lho jaman kenalan iki nek garwa dalang ki rak pakaiane beda. Tur mepet dalang. Nggo kembangan carane. Kok kembangan barang karo jangkrilan apa piye? Jejer dalang ya malah kaya memedi ya. Lah kowe nek jejer Dek Yusuf nek misale nang kene iki lho. Pamane aku nang kene umpama. Lah kaya mbahne kakung mengestoni putune. Wis salah. Apa ra iku wis kelinting banget to, Pri?
Ora le Mbah Kakung kuwi lho. Diwaca Dek Yusuf. Iya, ini dari Pandagio derek nyimak. Pandagio ki apa? Pandagio kuwi singkatan saka Pandemen Dalang Yusuf. Oh, jin. Mengke nyuwun lagunipun ayang-ayang dipun langgamaken dipun lanjut dangdut. Oh ya. Lagon menika kula aturaken dhateng warga ingkang sami rondo saking menyanipun Bapak Kadus Mbaturna Wonogiri. Oh ya, Pak. Terus iki saka Bu Sri Rejeki Temanggung. Oh piyayi kene. Iya, nyuwun lagune padha kalian Pak Kadus. Oh. Napa? Ayang-ayang. Oh, ayang-ayang. Nggih. Mbak Apri kalian Mas Mimin ingkang minangkan. Rungokno, Mbak Apri karo Mas Mimin. Aku mung maca tulisane lho. Kuwi mergo tresno karo aku. Tresno ngapa ditulis Mas? Men kuwi iki Mbak Mimin ki ning panggung ngono, men kembali nek pas ora nyambut iki kembali kepada fitrahnya. Oh, dadi ngelingke ngono ya, Lek ya. Ngelingke kuwi Oh, apik nggih. ora serik. Jadi kembali ke fitrahnya, kowe nek ora pas nyinden ngene iki ning omah ya ngarit, nimpal. Ya nimpal. Ngambor. Iya. Wonten melih pamundutanipun. Sementara menika. Oh, terus akeh. Dalah kok tidak unekke. Ayo men. Iya. Iki diantarke apa sih? Ya, Yusuf? sing- Mau anu lho, Dik Yohan arep Oh iya. karang panjenengane iki ya seneng manu ning omah latihan mayang, Mbak. Oh Sing iya. dikitanke adik Ideva. Ideva. Ideva Yohan. Kuwi iki ya seneng dalang lho. Oh, ngaten. Terus wantene ya sae. Ya becik. Budaya. Ya budaya. Nek diaturi munggah panggung ngono prayogi. Oh iya. Ya sliramu coba le ngaturi kersan apa mboten? Tole ingkang dipun kitanake nih jejer tante kene le. Iya. Jejer tante karo pakmu gede iki lho. Bosok. Sepati Mas yo. Anu masih sakit, Dek, masih sakit. Sudah enggak? Oh, udah enggak. Oh, mula kok dicekeli ngene terus ki apa Dek lara? Kuwi nyekeli weteng kok yo. Oh saiki kan wis modern. Apa? Garek pirang dina wis garing. Ora kaya kowe dhisik dadak meme ning nggon watu nggon kali. Kan zaman dhisik kan ya urung model kok saiki Lah laser-laser. iya. Kayak gewedi kan. Abah. Watune iki gede banget ngono lho. Watune. Kok yo. Aku dadi kelingan lampu strongking kae. Nek saiki kan ra ono iritasi-iritasi Iya. ra ono. Dik. Sugeng dalu Dek Yohan nggih. Panggilannya Deva. Dek Deva. Oh, Dek Deva. Lah nek aku njeluke ngono ya bebas. Ya wis. Dek Deva kelas berapa? Lah jenenge. Lah jam aku ya wedi diweden-wedeni kok. Jenenge beda diweden-wedeni kok. Yo Gilane. aku nyritake awakku dhewe dhisik ngono lho. Dek Deva napa? Iki kok sinden gak mambayangke lho. Seneng kok. Dek Deva belajar wayange teng pundi? Teng griya. Oh, Lewat YouTube atau wonten guru ingkang wonten griya? YouTube. YouTube. Oh, berarti kados Mas Yusuf Anson. Dulu Aku yang belajar memang dari YouTube. YouTube pakai wayang kerdus dulu. Sakniki dadi lan kondange muga-muga kondange Mas Yusuf iso numrapi Dek Deva. Nek kes mari tenan to? Pun. Ndelok padha ora. Kok padha ora. Apa iki gila kok bocahe. Lah ndek kowe elik kae kok. Apa iki do trocos-trocos lho. Iki dilastri wae lho, sak alam donya mirsani lho. Loh, iki kan apa jenenge obrolan tentang sesama lelaki. Alus sopan lah kayak pinter ya Allah, aku gelem lah kok. Gelem anake bapakne. Ya Pak Nino Pak ya. Ya. Tak cekel kele anu ki mau lho apa?
Mas mbok aku ya dikalungi padha kuwi to Mas. Kalung ana celurit iki lho. Kok aku kok Yusuf, kene dadi bintang tamu. Oh, lah, iya. Aku kok penak emen. Ben kowe yo ngrasake. Aku pirang-pirang anu kok mlekoto ae kok lek. Ini. Sekan kadong kongas kandanyo maweh waras ratnaning driya Sampun. Sampun. Luar biasa. Lho, kok sak otot ijaz lho. mentale iki lho Iya, dadi. belajar iki ya ming lewat YouTube. Ora ana sing mentori ning ya langsung nyantol. Ning sesuwe engko literasine banyak dadi pinter. Iya, Dek Yusuf, arep matur apa? Mengomentari. Iki tadi tak wis suluk ta niku. Anu odo-odo sing nganggo dodokan coba. Coba ya. Dodokan. Sing dipun. Eh? Apa dipun? Mau sak kersane apa sing arep di heeh, sing arep ditokke apa? Hah? Oh ya. Pengen ibu Bu Mimin. Aku pengen ibu Bu Mimin ngono marah sang-sang. Ngangge dodokan. Heh? Ayo sampean teruske. Non, mboten pati apal. Oh, nggih liyane sing apal coba. Kok nek ra iso ya dadi peksa kok. Oh, jantur. Nggih. Oh, janturan. Oh iya. Jantur ya wayange ya sing padha pas jejer mau. Apa kowe dadi wayang golek ya, Le? Iki mboten komplit. Kok ndak nggo dolanan aku. Apa dadi wayang apa? Golek. Wayang golek. Ndak nggo dolanan terus aku nyaman piye? Wediku nek nyaman ki lho. Iya. Ayo monggo Dek Deva. Serbak, Mas. Ilahing awi Gunamastu Purnomo Sidhem awi Gunamastu Surat mriyang jagat karana sirang tondo kawahisaning bisana sono sinawung langning wilapa ekstu maklih lastantu lampahing Buddha jinantur tutur katila tulat ning lateng paradya windur sita ngumpul prameng niskara karanta jantu miyang jaman para pinardi tameng lelata mangkya tekap wasananing bebita tanung ranggeng prambang matumpa-tumpa marma panggo panggugung sang Purwengkata sing gebyar dumadining wayang Purwa Purwakani kandha narik runtuting basa dongeng kuna ngemu surasa yen saya karas mulat salira hang rasa wani uruhing diri rasa rumangsa ngrumangsani lir jalma ngira kaca
Jareh wis rinangkep caing carita ala becik wis gumelar jroning pakeliran. Yaku sejatine amriksani pagbaran ringgit purwa. Surya Candra Daru nyang Kartika pinurba kodrating kawasa. Sahari ratri hangidri bawana pra tekeng dusina. Gilir gumanti temahan dadi petenganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetukuran tangkar tumangkar saya sinarambun kaya jawah pating krembyah dadi padhangane kutu-kutu walang tangga buron wana miyang buron toya dadi branaan tanpa wicalan padhang trawangan sinaring sang hyang rawi ingkang ngarsa amerbawane jagat mungguhing jagat wetan dok mungup-mungup mungguhing kalian nuker rabang mengangah lamun leksi yayah handiat ngirato bumi saya dangu sumrut sang hyang arko katon soblak kanan kiniring abang esmu jenar kaperbawan sinaring sang hyang baswanto tan mentuh katon ijo royo-royo hamengku gunung biru moyo-moyo pucuk gunung kinemlan gendanu kasiriring prabancana tenggat tenggut nganti kaya mekutu-mekutu tan atawis dangu solahing kawula tasih dan ira arsa angupaya goko garap tegal sawai Sampun Dede Manjih luar biasa. Berproses, berprogres. Lah, tetap gladen, tetap sinau, tetap jadi diri sendiri. Terinspirasi saking Mas Yusuf mboten dados menapa ning tetep mengke kedas duwe ciri khas piyambak. Men mudah diingat nek pancen pengen bener-bener terjun wonten dunia seni pedalangan. Kados Mbak Mimin. Nggih. Kayak gini kan Mbak Mimin kan juga punya ciri khas. Jadi ciri karo khas iku kayak cirine nek. Ciri ki cacat ki. Sik iki aku ana kenang-kenangan ya wis ya ora ketang elek-elekan. Gandeng ana blangkon ning omah tak atur neneng Deva. Woi lah. Tinggokke sisan. Iki ya iki gegeden ra apa-apa sesuk ngunduri gede ya. Nek wis bar supit ki biasane bocah terus kok lemput. Terus kebrundung Mas. Mas. Nah, tak nggokke ya. Nggih. Corna wit-witan bar dirancasi kae terus tukule oke. Nuwun. Kayak dhewean ngei apa ya, Lek? Masa arep ngei gelungan ra ya ora to? Aku tak kayak jiwa raga ku ae ditinggal ning kene. Dan Ora ming iket, Dik. Iki no wayang muga-muga iso nggo sinau. gladen. Nah, ya. Bagong kolor. Ah. Weh. Kaya kagungane Sergi. Suwargi Pak Sena ya. Heeh. Matur nuwun. Nggih aja didol lho iki lho. Ciboten. Luar biasa. Nggih. Nah, Ya ming Pon. nggo kenang-kenangan Lek. Ya iki nggo ngrumat blangkone ben ora lecek ya. ya. Ya ana mereke semen Gresik. Ah iki. Kok blangkon kok mereke semen Gresik ya. Ora. Wis gek dicopot. Nah, Nek glungan kuwi kok mereke Kuku Bima ya, Cek. Ngopo to kok aku salah terus lho. Sampun aku ngomong kok dipoyoki terus.
Iki mereknya udu kuku Bimai, Lek. Apa? Mereknya Toto. Totoi toilet iki nggon. Deva mriki riyen. Nah, diagem apa? Diagem wae. Ya aku enggak apa-apa lah bagus sih kok ngene pinter. alah. Iki soleh yang saya lihat itu bocah santun. Raden-raden kan saiki kadang kala rak ya nyun sewu ya ora kok mbah niki meneh santune menika lho patut Tor saiki ki Lek basa Jawa ki neng wilayahe dhewe Wong ki Jawa paribasan iki wis rada angel diajarke ngono lho. Dados bapak ibu nek ning dalem seyogyanya ngajari putra wali menika basa Jawa. Nek basa Indonesia, basa Inggris Pak Guru wis ngajari. Merga wonten basa Jawa wonten tataranipun, wonten unggah-ungguhipun, wonten budi pekerti. Dados mboten klentu menawi Dek Deva menika remen kalian budaya maliginipun ringgit. Sukses, pinter, sehat, soleh ya Le, cah bagus. So nek dadi nganten ngundang budhe aku swidak umurku sombene swidak 5. Nek dadi nganten ngundang budhe. Ya nek tekan Nah dilari kali. Ya, Ha donga iki sing apik. kok sing apik ngono. Sik, sampean mah persis panjake iki lho. Sing agem oh. Kek ki ora wis danturan wis, Nggih. suluk wis. Nek bawa apa nyanyi apa ngono, Dik? Nyanyi mawon. Nyanyi ya. mawon. Lagune Karaoke. apa? Lintang Asmara. Oh, Lintang Asmara. Lintang Asmara. Niki kula duet kalih punaan. Oh, Ponakan nggih. Sinten? Niku Fanya. Oh, alah. Wah, ya Allah. Meni alah iya. Sini sayangku, mriki. Ya Allah, ki kok iso apik-apik iki dhisik piye ya Lek Lah iya gawene? kok iso apik-apik resik-resik sopan sontak anu sopan. Gak bibite iki bibite piye ya? Mare Arep kowe minat apa piye? Lah, apa aku tak golek jago kene ya, Mas? Yo alah, nggih. Lah ya Allah. Cantik ya. Ampun, ya ampun cantik banget. Nggih. Namine sinten, Adik? Fanya Fanya. Kelas sinten? setunggal SD. Nggih. Ya Allah kendelera. Iya, salim sama Mbah Kakung dulu. Iya. Wis sakarepmu sing penting bocahe seneng ora Iya. wedi. Mbok yo eyang nguti ngono kok Mbah Langkung. Mau nyanyi lagunipun? bintang asmara Lintang Asmara. Lintang Asmara Bintang ya. Asmara. Langsung nggih. Siap? Oke. Monggo Kakak. Kita joget ya, Cak. ayo ya Luar biasa ya Allah. Terima kasih Dek Fanya. Lah, bibite apik-apik. Lah kula mriki iki golek sangu malah kok nyangoni. Loh, nek sampean nyangoni adik dua itu, engko sangune sampean ngene luwih oke. Oh, ngono. Ibarate wong sedekah ki Iki ijole kira luwih ngene akeh. ta, Le. Heeh. Ning panggung ki dalang ki artine rak ngudal piwulan. Heeh. Dadi ora ana alane nek dalang ki nyontoni sik. Nah. Aku ora nggo duit ya. Lah apa tak silihi sik? Heeh kene. Amin, nggih. Pripun? Lah kene. Halo, nah anu salim sama Mas Dalang dulu. Sama Om. Lah iya. Iya. Iya weh.
Sing pinter sekolah aja ora bisik ya. Yo caci kok ora bisik. Maksudnya sekolahnya kudu dirampungke. Dirampungke sik ya. Iya. Iki bayaran wingi bengi. Oh ya tok wedar kene-kene. Ora iki sengaja aku nek nyimpen duit iki tak dekek nggo amplop. Lho lah iya. Nah, siji-siji tolong disampaikan, Lek. Nggih, kersane mriko ki Oh, ambar sowan ngandel. panjenengan. Nah, kalih Dik anu Heeh, wah janes. Ki aja dienggo tumbas permen ya. Nggih. Iki nek iso dienggo nyelengi dienggo tumbas. Matur nuwun. Putihan wayang kulit ben iso kagungan wayang kulit. Nah, iki Makasih. ya, oke semangat ya. Wah, generasi penerus, Nduk. Iya. Oh, Konangan. jadi bapake kuwi mau termasuk eksploitasi kuwi mau. Niki sekedhik saking Tante Apri, nggih, Dek Fania kalih Dek Deva. Ora ketang bapakmu ngeki aku luweh. Ini iki nggo patut-patut. Nggo sarang, nggo pancingan. Nah, iki nggo pancingan. Nggo cambuk semangat. Kagem Dek Fania kalih Mas Deva. Nggih. Nah, ini buat Devanya, ini buat Mas Deva, nggih. Pak De belum. Oh. Gandeng aku nek kene niatku ya gur silaturahmi. Duit mriko ora mung angka to. Lah, nek silaturahmi itu keberkahan, itu sedulur nggih to. Nek duit ya mau entukmu duit tok, ora mesti berkah. Anu iki mampune budhe gandeng budhe iki rondo iki 20. Wes. Kali ringki. Budhe iki biasane meneh oke. Matur nuwun. Nggih, sehat-sehat pinter nggih. Tondo tresno, dieling-eling budhe dolanan Klaten. Kula pun dolan mriki njing jalan dolanan Klaten, ten gubuk kula. Ah lebih tepatnya istana gitu ya. Iya. Istanane Betari Durga. Istanane iki lho, abdi-abdine. Nggih. Kuwi iki grapyak-grapyak. Oh, ngaten. Loh, Contone. Sampeyan nek marane Ndek Lekmin, Nggih. lagi mlebu ning halamane ngono, ning latare mesti dibagekke. Bagekke lek. Kae wedhusku ya, Bri. Oh, kono Walah. blantik kaya. Iya. Nggih. Makasih ya, Dek Makasih Fanya. Devanya. Iya. Ah, duit aja keke mbokmu. Ndak. Oh, ndek tabungan dhewe-dhewe kok. Mbok ning fan kita lho, Ces, Mbok Dedek. Oh iya, nanti nek dikasih mama ndak hilang. Ya mudeng. Saling Makasih jalan ya. Pinter selalu ya, Dek Fanya. Nggih. Iya. Sampun, Dek Deva. Iya, Dek Deva. Mau nyanyi lagi? Mboten. Sudah. Sampun nggih. Ya. Siap, Dek Dewa, semangat pokoknya. Tak mandang kula. Nggih, Nggih. terima kasih. Alah, kek sopane Nggih, kaya siap. ngene. Kek- Heeh. Lah aku arep anak sopan piye bapakne merosal dhisik aku ki beda to ngono to le. Lah le gawe nang Oyo kok Mas. Kok ya diwedarke dhewe lho, Rabeh. Kala ya ngene cari temen. Mula ngono ki digoleki halale sik. Aja mburu seneng lho mesti ayem ning mburu ayem di situ ada kesenangan lho. Diluruskan. Aja mung mburu seneng. Ning mburu ayem di situ ada kesenangan. Nek golek seneng lho mesti ayem ngono kuwi lho. Lah kok peningkatan ning Oyo biasane ning galengane dadi ning Oyo. Ah, suka pari suka. Nggih. Mana Nah, pamulutan malih? Nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saking Pak Ngadya, pidalem ngeleri pelayan Gunung Kidul. Nderek wungon nyuwun langgam ninggal katresnan. Oh nggih. Gending punika kula aturaken dhateng sedaya pandemen wayang kulit, dhateng Masda dan Ansor Laras, semoga sehat dan sukses selalu. Amin. Salam kagem Mbak Mimin dan Mbak Apri, semoga sehat selalu. Sembah Terima nuwun kasih. ingkang mantau streaming Nggih, lumantar. Pak Ngadio, Pak Ngadio. Pak Ngadio. Iya. Adio kaya tanggoku. Nggih. Sinten? Anu namanya siapa? Dio. Lah jenenge Ngadio. Dio. Ayo panggilan ki ya sing keren. Iya. Iya. Ini diaturke apa sih? Iya. Dek Yusuf. Ayang-ayang Mbak Yo. Ayang-ayang. Menika Ayang-ayang langgam. Iya. Heeh. Maka kanca-kanca. Monggo sarang-sarang.
Iki duet aku karo sliramu. Oke. Nah, kowe saiki madeg MC sik disiarke upamane kowe dadi MC ngono lho iki. Baik, ladies and gentlemen, kali ini hadir sebuah nomor lagu koleksi dari Risang Goto, kalau nggak salah dari Pacitan ya. Ini sebuah nomor lagu bertitelkan Ayang-Ayang, hadir bersama artis dari Kota Klaten, Princess Aprilia, Sucipto Suzuki dan Suki. Baik, baik, oke baik. Kur baik kae lho. Dikasih satu persatu ngono. Dikasih sebuah nomor persembahan dari kami Princess Aprilia dan Suki Men dengan Ayang. Terimalah baik. Kok kur baik. Ya. Tresno kang suci Lek kumat mau mengine. iki apa endingnya kaya closing lagu zaman di kaset dhisik dadi Kaset pita. kita kaya lah apa-apa lah. Iya. Kok malah ketok nek mengi. Oh alah. Pripun Pak Dik kula kelihatan cantik. Nah, 50 tahun ayune kaya ngene kimplah-kimplah kaya duduh gule. Lho Kowe nek karo aku mung ngrasani jenengan. Pripun? Wong kaya Raosan pripun ngomong. spek kaya ngene iki kira-kira gelem pira. Kuwi Pak Pardi kuwi. Sing penting kula Coba. sing penting kula kaya saya tuwun mung golek tentreming ati kok Mas. Kula duit iso golek pangan dhewe. Mas Picis Raja Brana kula wis duwe lho. kowe iki lho Lek. Ayahmu ki ora ning kene. Ndek, ndek. Kae lho. Bapakne Yusuf. Halo Papa. Ini cuman anu sandiwara di panggung, hatiku tetep padamu. Ya. Ya lagi mbokmu kualan ta Le. Ora kuwi ngroman andine bapake apa piye kowe? Oh alah. Nggih matur sembah nuwun. Ayang-ayang wis diaturke. Sampun dipun pinangkani. Ayo ngejak Waranggana, Dik. Sinten Ya, ingkang Budhe. kapiki? Mbak Zo sing beda dhewe seragame, Mbak Era. Irawati sik. Mbak Irawati monggo. Monggo Mbak, nyuwun sepotipun kagem Mbak Sepote. Irawati. Saya mau tamasya berkeliling kota tenda melihat-lihat keramaian Jakarta. Saya panggil Nalisa dari Taman Bermuda. Bisa tolong bawa saya. Saya duduk di sini sambil mengangkat kaki melihat dekorasi Ke kanan dan ke kiri. lihat desa lari dari atas berhenti bisa jalan hati-hati. Saprening ganggung ngenteni janji. Hop. Taning hati dandang Iki kesenian apa? Walah. Kendali Mbak Irawati. Sugeng dalu Kak. Sehat kabarnya ya ampun suwe banget ra kepethuk. Ya. Napa? Saya tahu nek Kenapa? aku dinek nyum jenengan engko nek aku mari lho Mbak. Loh, mari piye to lah Kok- kumat apane? Kok nek nyium jenengan, kok nek ngantek Sukimin metu, kuwi bahaya. Metu apane? Wah, iki ra duwe to. Kok ora duwe piye Iki to? entrane anu gendong tenggok isine entik. Apa? Kita wedok ra duwe nganu. Ra duwe dedek ngono. Kuwi iki kodhok mangan kupat.
Apa? Dhuwure wedok, ngisore jengat. Wirane iki lho. Oh, wirane jenget. Lah sing dhuwur jenget ora. Mang terapi, Mbak. Wis ra iso. Kok dadak diterapi? Ya nek ndak suro ya fungsi, Mbak. Kok fungsine kurang Jamasan pusaka iki lho Oh, maksudnya. disepuhke. Tak kira nek terus nggo sajen. Sehat, Bude. Alhamdulillah pengastinipun sehat, sepenting sehat. Nggih. Niki rada susut, 4 kilo ya ora apa-apa. Katekne napa? Miskram, bar miskram. Oh, bar miskram to. Soal iki rahimku rentan to, Mbak, kan ana miyume to. Dadi Lah, kuwi nggih kan miskram dikiret. Lah Bu Bedan ki sing ngiret ora resik. Lah terus? Gek sikile bayine keri ku lho. iki ngono abrakku dhewe. Kak, keri siji apa keri kabeh? Mbet ala kuwi tak kira sikil bayi. Sikil kok ora ana kukune nang drijine. Sikil bayi kok diwu-diwu ti lho. Sikil bayi kok merenges. Aduh, jalan. Dik. Lagi diatur ke apa? Mbak Erawati. Nek itu Dek, Mbak Erawati alusan lho penjenengane karo aku geradakan brangasan ra apa-apa. Kali Oh, Mbak ngaten. Erawati niku kedah alusan. Ayo empan papan. Oh, Papan. nggih. Nggih. Nembang, Mbak. Lho lah iya. Nggih no. Nembang napa wau wonten pamundutan. Nggih. Ninggal katresnan wau. Lho lah nggih. Oh, lah, Gegere nggih. putih kok men lah. Gegere putih banget. Oh ya nengger ketok dandan wedok anggere wong wedok ayo ya kaya ngono to men kowe iki. Jan. Kok resik Dek beda karo tekku ya. Titekmu kok ngapa? Kono kuwi anu kok cinta Indonesia dadi sak kulite ya dibatik. Ngono kuwi. Batiane apa? Kuwi telas bubul, Mbak. Batiane ya putih. Kuwi kadas. Ninggal katresnan Mbak Irawati. Nggih. Langsung apa bawa? Bawa dong. Bawa dong sih. Sak menika mapanipun wonten Temanggung, Mbak. Nggih, wonten Temanggung. Peneripun pundi Mbak Irawati? Selo Pampang. Selo Menika. Pampang. Tembara. Nggih, Oh. dari rumah saya ke sini masih 1 jam. Oh, saya nggih rakit tebih nggih. Iya. Tepi. Wonten kang nderekaken? Dalam Wonten kang nderekaken? onten. Oh, nggih syukur. Soalnya kula dhewe ya iso nyopir nek jarak jauh trimo golek sopir. Oh, ngoten. Ya engko nek ger kalungku sing ilang nek ngantek kehormatanku dilenggut wong ning dalan iku sing kula jaga niku, Bang. Kehormatan jenengan ki ndi to? Oh, ket mau Kehormat- kehormatan kok ngene lho. Kehormatan kok dirayu. Kehormatan kok. Budi. Nun. Kehormatan kok dilewek. Lah iya. Lewek. Kok menjaga kehormatan kok angger bar kok kene kok mampir pasar sapi Mbak Romo. Kayak golek ekstrakurikuler. Golek anu ya. Ekstra, Mbak. Oh, Tambahan. pijet. Niatku pijet ning kono ya mbuh nek niatku pijet. Aku nek karo wong lanang kudu tak niati sedekah kok nek kono perkono-kono arep bertindak nista ya kan sing salah kono. Ya tapi jenengan nek dinestani gelem ora? Ya dokoh to, Mbak. Ngono lho, malah mapan. Bawanipun Mbak Irawati. Oh, Derek panjenengan wong ayu. Nggih. Wis manut, Mbak. Iki ngono. pangkur mawon Mas Bayu, Mas Ayu. Mas Ayu. Ya. Mas Ayu Gupita. Angger dilem bagus. Alah. Saku. Terus ikete sesak terus. Lah nggih, angger diarem bagus kok ora kok berdemes ya lah. Sing wedok terus salting nyekel HP. Ya. Sing gender iki angger dilem bagus. Kacamatane rung ngembun. Mangga Bu Irawati. Nggih. Iki piye lah arep mulai Sinden kok lewat kae to. Jan. Oh alah. Mangga Bu Irawati. Nggih. Mingkar mingkurengan Aja diganggu lho, iki munggah ning Semarang lho. Munggah ning Semarang ya. Munggah Bandungan wis dhuwur ke Bandungan. Semarang ya. Angkur Semarangan. Hakarono
ngerti, Mbak? Nggih. Bukaan 8 akean sik. Selamat. Selamat. Aja tiru-tiru lho, Lek. Jali Sara. Aja kembangane kalau menjinge muntir malah kok. Lah iya wong wedok kan ndek kala menjing lho. Kok kalau menjingnya pindah cengel kok. Iki jenenge Nick Apple. Alah, kuwi sing dijenengke teleh ya kuwi. Telah ki nggo pitik. Tembolok. Wong wedok sorane gedhi. Tembolok. Nah, Kowe jalu ya. Kok Jaluk ten kene. Dicek mangan woh kuldi iki lho. Sinoba sino karata mrekarata Ponine Mbak Irawati ki apik. Aku melu-melu ngono mah kok tarangan pitik. Berarti apik dienggo kono rumah nek sinomku ki apik kok. Lah nggih kok. Jenengan kok ora duwe. Aku nyoba kok sampean ki dadi rapatet malah nggo omah tinggi kok, Mbak. Dadine sinome jenengan iku papane mboten teng mriku. Mboten ten mriki. Teng ngandhap. Ten ngandhap. Kula wedok fertil kok subur banget kok. Oh, ngaten. Sinome ora ning kono. Teng pundi? Ning dodo kok. Simbar. Kok jenenge beda-beda. Sinom, simbar, godek, terus kumis, Ringos, Ringos. Terus nek ning kene apa, Kak? Simbar. Nek ning udel. Nek ning udel kuwi ya kuwi baby simbar. Kok ana baby simbar barang. babi cumi. Apa iki mau baby Waduh anarkis aku tak mau. Mas aku lamar wong rusuh-rusuh aku ra gelem aku. Karo Sophia lho. Wegah aku rupa nyun sewu ya Mas nyun sewu lah aku jujur. Sing jaipong pengen diambung neh jare. Jujur ya Mas nyun sewu. Ketoke aku ki lho rupaku elek. Ning nyun sewu nek kon ngomong-ngomong jorok ngono ki ora tekan rasaku. Lah iki jenengan Padha-padha le ngomong mbok ngomong sing becik kok ngomong sing jorok. Nek nindakake Nek nindakake mah ra apa-apa. Dadi malaikat le nyatet iki genah catetane ngono lho. Dadi ora samar-samar. jenengan tekan kono ki arep ndi? Arep ngopo? Ayah, aku pengen dibuahi. Lah kalau ngejak ning jero lho. Golek engkon kok, Mas. Mas, ora itu mlumpat kok ngono kuwi. Carane istrimu adalah sawah ladangmu. Lho, nek nggon agama istrimu adalah sawah ladangmu. Meh tok perlakukan karo Ayo kayak dipacul Lah, ngono. meh karo turu, karo ngadeg, karo lungguh, karo mlumah mengkur monggo ning mergo menungsa kudu nganggo adab manusia men anake ndek sopan santun unggah-ungguh duwe rasa pekewuh, rasa wedi. Kok malah dijak mlumpat pager, aku ra ya seneng. Alah. Lah lek sing mbok kandhake kuwi nek aturane dienggo wong lenang bebojoan karo wong wedok. Lah nek wong wedoke model kaya kowe ngono ki ra ya mesake sing lenang. Lah kok wedok spek Banaspati yo. Bude. Rene Thomas mo. Pripun Mbak Ero? Dadi wong wedok niku mbok sing rada jual mahal ngono lho. Lah, iki klerune jenengan. Lah piye? Ora mudeng agama. Lah, piye Nek ta? sing lanang pasif, sunahe wong wedok ki sing aktif. Lah kowe ki apa bojone sah?
Lho aku tuku aku tak bayar. Tak bayar kok. Wedune Lah kowe iya kok. yo tak cucukke nek bayar oke. Pitu 5 ya nek buruh ya sedina. Bar pitu 5 kok ora dikapak-kapake gur dienggo ngabar kanginan. Tuas aku nyewa hotel ora dikapak-kapake. Hotel Semarang. Rene Mas. Terus gak diterus kene bawah. Aduh. Kapok. Ngeleh tibake. Tibake kele lho jebot tahu bakso. Alah. Kageto mrane tanah Jawa. Agama agame aji Belayang wis teko. Lah. Kula mboten badhe ganggu kenyan kedah profesional. Nggih. Perkara kok aku nek kedaknya ki mung memberikan dorongan moral tok. Ya Allah mesra banget Oh ya. iya, Mas Raban. Ayah karo bapak iso mesra banget. Itu ayah bapak, ayah bunda. Oh iya. Pak ayah ora bapak gundulmu Iki melocot ayah, entok. iki ayah, iki Aku bundas. aku Mimi. Mimi Mimisen. Monggo Mbak Erot. Mbak Erot sapa? Mbak Erawati. Kok Mbak Erot? Mbak Erot. Wong edan. Iya. Ayo, saking pundi Mas? Saking dene, nggih. Saking ajeng napa wingking? Bika buka celuk napa ing kendang. Oh.
anggone Mbah Uti ki anane ya anane Ming Mangestoni to. Nggih jenenge Mbah ki anggo tambah kok. Aku mung jurung donga nggo sliramu, men karirmu sak karone sansaya meningkat. Amin. Nek kaya aku ra kene iki gur golek sedulur to, no. Oke. Ayu wis tau ayu, sugih ya tau sugih, tau laris, kabeh dalang-dalang pengen ngayunke aku. Aku saiki golek apa? Aku golek tentreme ati. Kok apa jenenge ngendikane Mbah Uti iki lho, ayu ya tau ayu, sakjane uripe ayu ora tau. Nek ya gur ngono. Ayu iki lho digoleki ra ono. Iya, walah. Kok dadak siya. Pripun Mas? Nah, wis karo le mekenge gedah gelem kuwi. Lah iki ngene iki, Bahasa klop. lah tekon ngene iki. Lah tekon ngene iki, Mbak kowe ndek Twitter ra ya ora duwe aku ora nggo Twitter. Duwene apa? Duwene apa? Kula duwene micet. Wong edan lho. Ora oleh. Aja lali pamelengku. Pandoro Baisai Moro Mandri Katon
Pripun, Mbak? Ping slewong. Tak nggon joget ki mah nglumpuk susuku. Kowe dadak dibenekke ngene. Susu kok malah arisan ya. Jenengan dibenekke ora? Mboten sah. Mboten. Reoni. Men healing. Nek rada nyepelekke karo Mbak Mimin ronde jenengan lho. Lah piye? Apa ngene Mbak Mimin lho? Kok iso? Ngene Mbak Mimin iso dipeme, nggonmu kok iso dipeme Ora susune. iso. Iki sak diperes bareng. Oh, kuwi nek ndekmu nek gatel rak dikukur. Oh. Ndek Mbak Mimin ki nek gatel dicopot diketek ngene lho. Metune coro, ayam. Kala jengking. Ketonggeng, kelabang. Nggih. Makasih Mbak Era Nggih, menika sampun, Mbak Nggih. Sangi. Piyai kok wutuh ya lah jan. Lah wuto ora ya yo ora kelong apa-apane. Lah ya jan. Jenengan nggih. Layak jan apa? Ayu ngoten lho, sempurna ngoten lho. Oh. Aku pamangki sesuk arep botok kok primen rada anu. Bodok melanding apa bodok Tarik benang ngono lho kene ku men rada. benang senar. Ngono tok atur lho. Pejatah iki aku ya gumun lho. Iki ki kulit apa jarek kok wirone akeh. Aku sing tak nggodono Dria kok pri tak tidak untuk merawat diriku sendiri ya. Lah terus bangga apa? Nggodono Dria. Walah, iya. Sambung sinden. Sambung Mbak. Sinten? Ana Mbak Anggi karo Mbak Niken. Oh iya. Mbak Anggi karo Mbak Niken. Mbak Anggi karo Mbak Niken silinder ayo. Linder. Iya. Putra dan sakit kepala tak tong putra tak tong tanggapan saja putra ada obatnya nonton kita semua Apabila budrek nonton Bakti 2. dijamin putra Dijamin San saya budrek. Nggih. Sugeng dalu wong ayu. Sugeng dalu. Iya. Mbak Apri tambah cantik. Ya piye wedok kok ya. Lah. Mbak Niken ki pirang-pirang episode izin terus soalnya kekesen le futsal. Sinden kok futsal futsal. aku, Lah izin lah kriten kalko futsal ki lah. Oh, mboten. sik ditambahi siji meneh kembarane Mbak Apri iki. Sinten? Ayo Mbak Yanti yo. Halo Mbak Oh, Mbak Yanti. Yanti. Ayo Mbak Yanti. Iki kembarane Mbak Apri. Kembaran kuwi mirip kok kuwi. Iya. Kembarane Mbak Apri. Apa le merdukun Kowe padha iki ya? ngarep ngarani aku bodine lanang ngono to. Ora. Wajahe iki lho. Mas iki rak mirip. Layarane aku ki jare gagah jelita iki ge apa bedane ora? Ya padha lho kaya banci kok. Maksudnya Rabolo aku. Rabolo. kecere Mas, kecere. Kah aku jajar Mbak Niken ngopo? Kah aku ngopo? Wis kono sinden-sinden do padu. Ki musuh bebuyutan kok. Jotakan. Nggih, tengah nggih. Kowe kene tengah aku mau jajar tengah. Ya Allah. Kok le sia-sia ora. Iki Iya. Mbak Yanti saka Gunung Kidul. Nggih. Dek Anggi saka Gunung Kidul. Gunung Kidul. Gunung Kelut. Gunung Magelang. Mbak Anggi. Mbak Anggi saka Gunung Kidul. Gitu. Sekarang rumahnya Magelang. Oh Magelang. Nggih. Oh, dereke leng gendeng. Apa wis resmi positif piye? Sampun, oh dereng. Anu ae Mas nikah desa sik wae aku ya nikah desa sik. Kondangan tok di sek-sekke wong desa sik ngono kuwi. Kowe nikah sego wadang kan to, Lek? Sego pindang kok sego wadang. Oh alah. Sik. Ngatur kenapa niki? Ayo monggo sak kersane pamundutane ya minggu mau. Sak kersa panjenengan. Slendro genti lah. Ya, Sulendra Malik Sarung. Kok Lasem. Luru kok wis lasem iki. Iki kayak limbuan kok wis lasem ae. Yes. Apa mak lagune? Pak D. Pak D. Nggih. Heeh. Pak D Sukimin. Aku bojone sapa? Lah kok bingung? Kok bingung, Apa kowe iya. iki lo tren kok? Lah oke banget sok mirip sapa ki ra mudeng. Aduh. Buka uang apa buka sinten? Buka gamelan apa buka telak, Mas? Oh, buka kendang wae. Dlang. Oh. Tung tak tung tak. Oh. Ya. Ame
Terima kasih. Pakde wedenono besok siksa neraka. Nah, Kuwi tembang anu, De. pripun? Anu Pengiling-eling. nggih. Pengingat. Aja mung mburu seneng tok ning donya. Nggih. Ingat ada hidup yang lebih panjang lah. Iya. Mergo sejatine wong ning alam dunya iki mung kon ngibadah. Mosok ngibadah terus ora kerja lho. Kerja kuwi nek diniati becik ya ngibadah. Nggih. Kumpul bojo ku ya ngibadah. Nyumbang ya ngibadah, ngarit ya ngibadah, ning Nggih. paletong ya ngibadah, ning pasar ya ngibadah. Lho. Tergantung niate no. Tergantung niate. Dadi nang donya kok ngibadah terus nyambut gawe pil. Nyambut gawe ki ya ibadah lho. Nek kanggo wong sing apik niate lurus, kabeh mau direken diitung ngibadah. Nah, jan penak Dhisik ya. sekolah STM ngendi to, Kok Lek? STM piye to ya sithik-sithik ya ngaji. Oh, alah. Tak kira sekolah STM. Ayo Mbak Via ya Mbak ngadeg. Mbak Pia. Pia, ayo. Mbak ya mesem medae apa? Mbak yang guyu susah pedae apa pandharowo Tetapi ing janji aja ewa aja tansah juwa kadyan aku ketansih wa ing janji mesono tansah tak enteni yo bareng aku diuri kagunan watone tumaman mesti Nggih, sugeng dalu. Datri. Sugeng dalu, Dek Sugeng Pia. dalu, Mas Mimi. arep undang Mas arep undang Kakung arep undang Lek Pak Dhewe wis monggo kerja. Ki aja klewa-klewa lho Mbak Via. Lah piye ta? Kuwi iki Widowati Waranggana kok Oh, Mas. gitu? Pun mboten cah nyritake nek wong ngerti literaturku lho, ngerti pikiran- autobiografiku. Silsilah. Silsilahe. Mula dhek iki rak duwe jeneng asline. Asline? Mimin Angga Inggi Traing Wilutama. Ya iki. Traing Wilutama. Heeh. Wilutama ki betari ning jaran iki. Jaran. Bojone Oh, Durna. berarti biyen-biyen iki trah jaran. Bojone Durna ki. Nek penting rak betari. Betari kok nek jaran kok ya kok. Ya ora apa-apa sing penting betari. Gak wis dadi rakyat jelata ora ngeyel apa-apa. to. Kandhane kok sehat Dek Pia. Alhamdulillah, nggih sehat. Cek berkat. Saya. Dek Via menika sampun kawengku dening Kakung menapa tasih single menapa malah pun gedabel. Kok ngedabel. Jenenge Gedabel ki maksudnya pripun? maksudnya wis awake skandal wis duwe bojo wis tau kagungan putra wis tau nggar bini awake rada gedabel. Oke, berarti kula sing gedabel niku. Oh pun di anak. Nggih. Oh nggih. Ning rodok gedabel. Oh. Durung patek gedabel. Bojone jenengan kok ra sadar-sadar ndek bojo. Lah pripun to? Ndek bojo kok gento. Lah ora apa-apa wong trimo-trimo wae kok Lho bojo. kan enek plus minus le kaya Dek Via ngene iki. Heeh. Plus e? Lho plus iki nek kowe apa jenenge Perkasa. ngono kuwi wong lenang arep nggodhoe wis gigrek sih. Nah, betul. Kok malah betul. dijak gelut. Iya, ngono kuwi. Minus e? Iya, nek digodho tergantung kowe ngono kuwi. Nek minus e? Minus e ya gur emrel. Nek aku ra iku tak gawe elek kok Pri, men wong lanang do ora seneng. Lah kae wis tuwa elek, pancen tak gawe elek iku membentengi kehormatanku. Berarti asline ki cuan. Cantik, tak make up karakter tua men do wis tuwake ora do godhong ngono kuwi. Tak dudahi fotomu nek ning omah pas seporotan ro sarungan ye. Ya cantik Yan. Alah bluduk kan. Kira ki kaya sing diomong. Nggih, ngaturke napa wong ayu? Ana request, Mbak. Nggih. Ah, Saka penjane Pak Nanang Prasetyo wis. Pak nang-nang. Pak Nanang Nggih. Prasetyo. Wis transfer pira, Nek? 500.000. Pancen apa? Kepiling Pepeling. Oh, nggih dicaos sing karo gugur gunung ning gugur gununge Pelok barang. ya ora bareng to ya engko to ya. Nggih pelok barang. Beda. pepeling rumiyin. Iya. Nggih, mutaken. Langsung, Non? langsung. Prayoganipun mawi bawa. Mawi bawa. Kontes bawa. Heeh. Iya.
Mau Mbak Apri urung bawa dhewe lho. Bawa dhewe. Arep padol apa kuwi? Oh, Mas enten sing ajeng bawa. Sapa? Pak Aril. Pak. Aja gawe peraturan dhewe. Ora lambangane bobo lho, Mas. Kowe ndong lagi nonton tombol ngantuk. Ora, kuwi iki sing didumo ki beda. Gur ngene-ngene Kok tok. mbok duranggang agak nonton ketoprak Jepang ngono kok. Ketoprak Jepang. Monggo Mbak Apri kali Mbak Pia bawa. Nggih, Mbak. Ayo Mbak Mimin bareng. Onceng lho ki mangke. Sing tuwa nuwun sewu, tuwa ki metu-metu wis nggawa. Lah nggih. Iya. Wis gawa pewarah. Nggih. Monggo wong ayu. Siapa sih? Siapa sih, Bu? Ya sing Ya, cap cip-cip, sing ya. nom-nom sik ya Mbak Apri sik ya. Oh ya. Nama kuwi? Rukun Islam Welak. kang lima puniki. Atase metu lanang suara sahape kaya ngono ya. Lho ngene iki nggo pengeling-eling kanggone para wong lanang lho, Le. Lelaki. Nggih. Kanggone lelaki. Dadi wong lanang nek duwe bojo, nek nyawang wong wedok ki aja saka rupa, aja saka bodi. Aja kenyut suarane tok Lah iya, barang. kok nek rupane ayu, bodine apik dibuka isine padha. Lah, kecilik to malah. Kapusan. Malah kaya anu bedol entik. Kak entek lho. Kak entek lho. Katin dana mring para sesama. Ya, Nduk Via. Aja pada ditinggalke. Monggo Ayo, Mbak Mbak Mimin. Oh, sing nggon angel kuwi ra mampu. Pasrah. Kole ngasorke kok. Pasrah. Monggo Lah, jare pasrah. Oh iya iya Monggo pasrah. Mbak Mimin iki bagian sing ragi awrat, kula mboten mampu. Ngomong wong tuwa. Dadi ngomong pasrah. Wong tuwa iki rak wis maleh. Lengganono Mbak Malih cilik Mimin to, monggo kula bagian sing awrat mboten mampu gage. Nyuwun pangapunten menika bagian awrat. Kula nyuwuni dipalilah bantuan panjenengan, Bu. Oh, iya, sing Buto. Sing angel sliramu ora mumpuni. Nggih, ngoten niku leres monggo. Ngomong. Kayak senior iki mesti suarane Jos tenan elok. Elak. Coba ya. Rukun Islam. senior sinden senior kok nek bawa kok iso nganggo kain ngono ya. Rukun Islamku. Kuwi arep bawa apa arep nyendal tali wangsul kuwi. Sing mari. Rukun Islamku. Semuanya punya cara pendekatan terhadap lagu itu sendiri-sendiri terhadap lelaku itu gendengin yuk pendekatannya beda-beda. Mbak Mimin ki cerdas ya, pinter ya, pinter nutup wirang. Tiwas mau nek arek tak kon dadi guru kowe. Lah apa? Jare apik kok. Sahadate kang angka siji Angger nyuara banter kok mesti gue tole kok dipites. Oh mulane tok sampar. maksudnya energine iki men terfokus ning nggon kene ora Si anu to. Si sapa jenenge? Si sapa Slamet. Mukidi. Oh. niki tak jenenge maksum kok. Langsung. Apa jane Mbak Lisa? Ayo, Mia. Kang angka loro salat dene kang telu Maji nemer. Yalah,
Ramadan nindakno poso. Ayo terus mimin. ya limo ngibadah haji. Sik, kowe patute nek suluk pas ngelik kae. Lambemu. Sing kok pitik kluruk kok. Rukun Islam sampurna. Mangga ringkang-ringkang ansor laras. Monggo sareng-sareng, Mas. Monggo sareng-sareng. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Yo, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Yen wancine tansah dielingke, wis wancine padha nindakake angen sumangga wayahe sembahyang nanapi wajib dawuhe pangeran. Sholat dadi jagae agama, limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumaninah luwih sampurna yen berjamaah.
Sampun matur nuwun. Ampun Mak Cangi. Wis setengah siji Mbak Min, Mbak Pri. Lajeng Rak tekan gara-gara tadi nang. timbukan. Oh iya. Insyaallah. Nggih, matur nuwun. Tak neruske lakon sih kek. Nggih. Iya. Sukses kagem Dek Yusuf. Amin. Sukses kagem Dek Deva. Rezeki lancar, sehat kagem keluarga besar Bapak Yoga. Sekalian Ibu Ani. Muga-muga Dek Deva aja ngantek merucut saka kudangane wong tuwa. Sukses Selamat sehat. sing nanggap, selamat sing ditanggap. Selamat sing nonton tanggap man. Selamat. Tuh Dek Yusuf. Iya. Ya. Nduk, tak derekke. Ya Maya. Kirepate kasing kemudian dalang. Ya, khususan ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wa ilaruhi Kisena Nugroho wa ilaruhi para pundhen dalang saknos mantra Al-Fatihah. Amin ya. Tan samar pamoring sukma sinusmaya winahya ing sepi sinimpen telenging kalbu pambukaning warana talen saking liyap-layaping aluyup pindha pecating sumpena sumusuping rasa jati tan kamu sing mus manjing wonten ing sanggan sangarung kena gandaka capuk ingkang mapan wonten ing alun-alun negari ing Amarta nggih Sangkarat Bendari Werkudara panenggahing Pandhawa ngawi sanjaring para putra lancur Pandhawating bleber pating cocah tirta ning daratan.